Iya apa bedhekan kuwi jenenge bedak-bedik ora. Anu wae yo remi. Hus. Bagong iki apa ora. Iki encah 6 cukup lho iki. Iya, ngene kula kun tumbas kalate rasa. Enggak moh. Kowe tak goleke ciliwik lho. Wong kok omongane bangsa kaya ngono lho, mbaya sing apik kok ora kaya bocah cilik ora. Gunjang kancing langit kelap-kelap aton lerkin sanging ngerisang mawe gandrung ngramyang balaning sang wong sing arep ngantemi Bagong mesine do mbelani ora trima Bagong itu tukang pamomonging anak-anak Pandhawa kok arep dijotosi sak pinake dhewe apa nek kira-kira mak cilik ora tegel jotosi Antasena Gatotkaca Antarja dicoba wae njajal Bagong ora sah gelut ning mungsuhmu aku wakile Bagong ya coba ye yo piye wong iki nek ora salah iki nek ndi dibantu karo wong ora kok mesak kepenakmu dhewe demes didhawuhi karo kakane terus Bagong iki perkara pancimu botak jare kamu saiki piye ngomong apa saiki ayo muni ya guys iya piye ora ya ya wis piye ya wis Bagong aku ora sida mula sara karo kowe piye kok ora sida iki wah kene wis mempeng kene wis nyewa tukang pukul 3 pukul batu bata pukul batu kali pukul gundulmu rasa nesu ngono kok nesu ora nek sampeyan ora melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa mundur ngono aku ditimbali Koko Prabu Ndorowati iso alasan to mula ana tetembungan 1001 alasan mundur Bagong ampuh apa piye wis terserah nek sing penting sampeyan aja nganti nyekel karo Bagong nek sampeyan ndempok kulite Bagong mungsuhe lancur Pandhawa terus tiak makasih yo padha-padha beres sisan lha yo jane beres kowe gendang bali ana Pandhara bapakmu ora usah adul-adul ya gongke malah yen perlu engko sak budalmu aku nututi karo kowe nek wis tak tututi aku arep bantu karo bapakmu karo Kakang Garuca Kakang Antarja siap kowe aneng kula mulai iso didukani bapak mergane kula mulai kon nggawa pusaka 3 tumbak karo welang payung tunggul naga kali pustaka jamus jimat 5 sada ndara lah terus piye wah kula dhewe ya ora iso mikir para welang payung tunggul naga pustaka jamus 5 sada kok tanpa kenyono-nyono kok kaya melu lakumu kok kula ya ora ngerti kok kula ora nggawa besi brani lho iya jagung sauruping damar Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon nek Ngamarta ajur sing diseneni sapa sing diseneni Semar merga Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara Ngamarta. Wah rame niku. Iya. Bapak ngendika kaya ngoten niku nyewa sound system. Apa iya? Nggih. Teng ngarep pendopo nika wae sing seba meng kula kali gareng kali Petro bareng Bapak ngendika oke-oke ngoten niku masyarakat teko kabeh terus do meneng kabeh do ndingkluk do mantuk-mantuk. Katentreman wong urip rukun ki penak wong urip ayem ki penak dalane iso ayem kudu rukun dalane rukun kudu mat sinamatan daya dinayan ngono nggunakake rasa lho niku mula kudu digayo wis pokoke bapak ngonten nika nganggo dalil-dalil barang iya ngangke bapak saniki rak ngiyai oh iya ngonten niku akeh banget pokoke intikir
Bapak nimbali kali kula, Bagong nyedhak kene. Sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mbangun kaya kok ming kowe. Terus Petruk sajae kaya gelo nika ora digunakake. Ya ora apa-apa Bagong, angge ya kudu sing adil Semar niku. Iya pancen mengkono, nggih. Kowe tak utus nang negara Ngamarta, Bagong. Sawana pepunden Pandhawa. Pepunden Pandhawa elingen utawa emutna gawe neling Purwoduksina. Merga kahanan kaya ngene iki Pandhawa rada kelalen ora nyedhaki para kawula, ora nyaketi marang para masyarakat. Mula kowe matura marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karang Kadempel 5 cacahe. Sinambi nggawa pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? Siji. Waduh lali aku. Tumbak Kiai Pleret. Udu. Napa pusakane napa jenenge? Tumbak Karawelang. Ah, Tumbak Karawelang Payung Motha. Nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye? Payung Tunggul Naga. Oh iya, sekarang ya wong kula niki wis dheweke rendah ya ora apa-apa. Payung Tunggul Naga ale pustaka perpustakaan wilayah. DIY. Pustaka Jamus. Nah, pustaka Jamrut, Jamus kelima sada. 3 niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa ta sapa bababe? Dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta, Pandhawa arep dijak dening bapak nyaketi para kawula. Ngeten nggih sinuwun. Bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula ora butuh dibuyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati, mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati nek ora cedhak karo rakyate, rakyate ora tepung kuwi arep ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngoten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga sampeyan iso lenggah dadi duka, dadi bupati, dadi lurah niku merga disengkuyung dening warga masyarakat, merga saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Suta Naya, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae, Pak, sae kurang apa? Kurang niki irigasi. Yo, gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik. Ngoten. Ning nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat duka lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-bunane para kawula. Oh lah mbok sumpah wis to ora suwe upama dadi ming sak periode. Bar kuwi modar. Iya Bagong. Nggih. Mula sampean ngerti dhewe. Semar niku dadi duka pirang taun? Meh seumur hidup. Ngoten. Merga bapak niku arepa wis tuwa, arepa bapak niku wis sepuh, ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengareping Karang Kadempel. Bapak niku entrengan. Ana sripah, wonge rung mati bapak wis teka. Ayo ora gleleng. Bapak niku nek kok MC sripah, ana wong kerokan wis dipesen. Iki sesuk nek mati aku sing MC. Lho, pripun? Saking bapak niku lek tresna tenan. Iya. Ana pertemuan apa-apa bapak teka. Ana wong dandani dalan bapak teka arep wis tuwa. Nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niku ya nyambut gawe. Lho, wong klumpuk niku ora kudu nyambut gawe. Waton gelem mlumpuk bermasyarakat nek ana tanggane rame-rame ayo dicedhaki. Ana apa to? Ayo dibantu. Bantu ora perkara dhuwit, bantu moral. Ngono ya apik. Oh, ngoten bantu swara, ego, partikel niku ya diregani. Ora kok meng alasane, aku ora iso nyemen kok. Kon melu kumpulan gawe irigasi. Kon ngapa ning kono? Niku meng alasane wong keset. Iya, Bagong. Nggih.
Aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan. Ngopo ning kono? Ah niku alasane wong keset. Ora kaya ngono. Sing apik niku kumpule. Kumpule niku sing apik. Bapak niku ora tau wegan. Bapak niku tahlil ya mangkat, genduren ya mangkat. Sripayu apa-apa bapak niku ora tau kok absen. Mesti mak petungul ngerti-ngerti ten riku. Mula masyarakat tresna, mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula, terus kawulane sakarepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang. Samang ki apa? Cara desa aja digunakake ning kraton. Sampeyan kok samang. Samang niku singkatan saka sampeyan. Meng disingkat dadi samang. Oh ngono, nggih nek cara nggen kula ngenten niku samang. Mula dinten iki kula sowan keparang sang mangke mugi andadosna ing kawuningan kula badhe ngambil 3 pusaka. Inggih menika Tumbak Karawelang, Payung Tunggul Naga kalih Pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada sareng sak tindakipun pepundhen Pandhawa. Ngoten mawon. Pun kula tunggu pangendhikanipun Siun Prabu Darmakusuma. Werkudara. Nggih. Piye Yayi? Ayo mangkat gegayuhane Semar ngelingake marang para Pandhawa. Yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel, yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-reh atine Semar? Modar ora. Semar iki nek nesu bahaya. Wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon. Nang ngarepan dodo, nang pinggir omah dodo. Ana daya barang dodo. Koko Prabu monggo bidhal dinten menika Koko Prabu. Koko Prabu monggo bidhal dinten menika. Koko Prabu monggo bidhal dinten menika. Yayi, kula nuwun pamunten, Werkudara. Nggih. Kosek Yayi. Saking tumindak kuwi kudu dipetung. Dipetung tegese piye? Aja grusak-grusu mengko yen to ketemu dalan buntu ndak malah ora prayoga. Kresna kakangku darbe pangandika apa? Werkudara. Saiki ngene, ora kok jeneng aku ngilani lawan Kakang Semar ora. Ora kok jeneng aku kuwi ngias marang Kakang Nayantaka ora. Jeraku ngerti dhewe yen to Kyai Semar kuwi pantisaning Sang Hyang Bathara Ismaya. Sapa to sing ora percaya marang Kakang Semar? Bebasan kae pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Nanging petungen Semar kuwi menungsa lumrah, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Jiwane kaya jiwa menungsa. Mula ora mantra-mantra titisaning dewa. Nadyan pun Kakang kuwi akeh sing nyebutake titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nang wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak luput. Wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak kleru. Merga isih kesandingan wadak. Tegesipun isih kesandingan tata lair. Wong kang isih kesandingan wadak kuwi tegese gampang nglakoni keluputan. Mula Dimas, perkara iki dipetung aja kesusu budal nyang Karang Kadempel. Tegese Kresna kakangku ngendika kaya ngono. Ora usah dadak mbok iker ngerke, aja mbok ubeng-ubengke. Gage jujuken ana panyakala bawa apa kowe kelawan Kakang Semar. Werkudara. Tembung sing akeh-akeh saka pun Kakang mau lereke mung siji. Semar kuwi isih menungsa, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Lah, kuwatiring pun Kakang ana tembunge si Bagong ngene nyuwun ngampil pusaka 3, Tumbak Karawelang, Payung Tunggul Naga, kelawan Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Ana rasa kuwatir penggalipun Kakang mbok menawa ana niat ala saka Kakang Semar kok kepengin nguwasani pusaka 3 negara Ngamarta. Lah iki lho Yayi, perlu tok petung. Merga dasare apa aku iso kandhaya mengkono, Semar isih menungsa kedunungan wadak, tegese kedunungan luput. Mula perkara iki kudu dipetung, aja kesusu budal nang Karang Kadempel. Ning ditanjihke sik apa lair batin Semar nggone bakal bangun kayangan, apa kabeh mau mung kinarya pawadan utawa kinarya alasaning Kyai Semar nggone duwe niat ing ora prayoga. Dene panjenengane kepengin gawe wujuding pusaka 3, Pustaka Jamus Lima Sada, Tumbak Karawelang, Payung Tunggul Naga. Werkudara. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit. Sangreknaning bawana ya setu kang walang ati, ya setu kang kudu kering. Oh
ya si tukang sing tias ing Nampi pasang Kalimantan nyuwun pangapunten sinuwun kok mak celekit kula krungu swara sing rampenan. Bagong sing sabar Bagong aja banjur tumangkar kanepsamu merga midhanget sabdaning Koko Prabu Ndwarawati. Kudu sabar merga pirembugan akeh para priyagung kuwi pancen penemune dhewe-dhewe. Nggih, kula percaya. Ning ana kata-kata sing marahi ora penak. Semar ki sing kedunungan Wadak. Semar ki kedunungan Wadak, wong sing wis kedunungan Wadak kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Terus Semar dianggep arep tumindak sing ora prayoga merga kepengin gayuh wujuding tumbak Karawelang payung tunggul naga lan pustaka Jamus Limasada. Nuwun sewu napa atur kula nika dereng cetha. Pustaka Jamus Limasada tumbak Karawelang menika estunipun namung kinarya syarat. Syarat. Mohon yang belum mendengarkan kinarya syarat. Dadi kula niki Semar niku ora kepengin gaya pustaka Jamus Limasada. Semar niku gunane napa to kepengin pusaka? Arga ngapa? Wong Semar niku wonge seneng tentrem, Semar niku wonge seneng rukun, Semar niku wonge ora seneng regejegan. Kok mbutuhke pusaka ki ajeng ke napa? Kula tak takon. Iya Bagong sabar Bagong. Wis ra iso sabar. Sabar ana wates ya iki kula mrogoe duwe wates kok. Nyepelekke. Nek pancen lupute karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin kamukten, Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Monggo Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatore jebol. Ngitung umure Semar. Pinten abad umure Semar? Kok isih kepengin gayuh kanugrahan, kepengin gayuh derajat pangkat ki nuwun sewu. Niku dasare ora kok perkara petung nganggo tembung sing apik. Niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar. Bagong, aku njaluk sing sabar. Kula nek pun ngenten iki ora iso dindakke. Bagong sabar dhisik. Ah, ora iso. Lara ati kula dunake kaya ngono. Ketayalan tekan mriki saringan mawon. Nek ana sing ngarani Semar tumindak elek, mboten masalah, mboten masalah. Kula tak wangsul. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel, kula tak matur kali bapak, "Pak, kowe dikira ngene. Kowe dikira tumindak arep tumindak ngene. Mengko nek Semar takon, "Sapa sing ngarani Bagong?" Sing ngarani iki. Kira-kira piye? Nek Semar nesu kira-kira wong sing muni ngono kuwi mau wani wae piye? Aduh arep karo bapak. Iya, aku ngerti yen bapakmu nesu aku iso ngrasakake lan aku dhewe ora bakal wani. Ning tak jaluk sing sabar Bagong. Mboten iso sabar. Pusaka bakal tak paringke kowe. Ora nggawa pusaka ora padhen. Wis kebacut mangkel kula teng mriki. Nembung apik-apik. Kula niku le ajeng matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Wiwit dikongkon bapak 3 dina kepungkur kula sinau basa Jawa. Men aja ketrikel-trikel omongan kula kok barang tekan iki ana sing alambene sampe naik dhewe. Bagong kuwi Nalendra ora urusan. Bagong sing sabar. Aja kaya ngono, kowe sing sabar kowe wong tuwa. Wong tuwa ngapa? Oh, aku ora trima. Wis ngonten mawon saniki lereke. Saniki garis besare ngoten mawon. Sinuwun purun maringke syarat 3 niku mboten. Apa? 1. Semen 3 sak. Aku ki jan mapikir aku malah bangun toilet terus. Tumbak Karawelang, payung tunggul naga, pustaka Jamus Myang Jimatyoda ajeng mangpareke mboten. Nek sampean maringke matur nuwun, tegese sampean sing kelingan karo labuhane Bapak Semar. Nek sampean ora maringke, nggugu omongane wong sing ngandhake Semar kedunungan Wadak, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Ning ampun ngluputke kula nek bapak ninggal Pandhawa. Ampun ngluputke kula. Pandhawa iso kaya ngene iki merga sapa? Pandhawa cilik dileliting, mlebu ngalas ditutke, mlebu
mlebu guwa ditutuke karo bapak dijak prihatin. Tundone saniki Pandhawa ngundhuh wae ing pakarti iso mukti ngawibawa. Bapak ya tetep dadi abdi ora mundhak pangkate, ora ana kok tumenggung Semar niku mboten wonten. Niku ikhlas bapak nglakoni lelakon kaya ngoten niku ikhlas, Ndara. Nek kok sampeyan wonten niku malah enten pangendika sithik wae ra nuwun sewu rada terus penggale sampeyan ora tetek, ora tangguh, ora tanggon. Wah, Kresna kakangku. Mergo saka pangendikamu Bagong nganti kaya ngono. Wah, piye iki ngendhake? Ora ana sing ngendhake aku nek nesu. Nek ora diliwetke. Aku iki nesu anggere mambu sega terus mendro. Ayo, piye? Mboten wonten. Pun ngeten mawon kula lha kok kian omong nggih kula niku kesel. Omong terus saben bengi larang-larang. Ngenten mawon nggih. Tundhep pion. Mboten sak kula jretek-jreteke sing angel-angel, kula tak wangsul. Bali piye? Bali. Matur karo bapak. Arep matur apa? Apa anane aja kula omong nggih bakone wong resik. Ora tau tumindak ngapusi kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau. A kula omongke A, B kula omongke B. Ora ana tetembungan Bagong kok dandang dikandhake kontol-kontol dikandhake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane bapak. Nang ngene bapak nesu kula wis ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Nek nganti bapak kula lapori ngonten, Pandhawa kok kaya ngono. Aku dhewe sing ning Ngamarta. Kapok kabeh. Sli, wingi tanggane bapak dintuti bapak opname sepriki. Ngobal-obal entut ngeri tenan. Ambune sak bis mambu kabeh. Saya nek bar mayang, wah. Nggloso terus mengkurep dias. Wah, sampean ngerti abdine bapak sing jenenge Bagya. Saniki raine ireng matane mletis. Mergo kenontut niku wau. Asli kula ora golo. Pun ngoten mawon, sekecake lenggah kula tak matur karo bapak apa anane. Prabu kados pundi lelampahan menika menawi ngantos Bagong sak mangke matur kaliyan pun Kakang Semar. Kula nuwun sewu mboten badhe kula tutup-tutupi nadyan Kakang Semar menika derajate ngaceplik nanging bloko suta blak kotang terus terang. Menawi ngantos Kakang Semar murina kaliyan para Pandhawa sinten ingkang badhe ngendhakaken Kakang Semar Koko Prabu? Wah, Kresna kakangku piye kowe kudu tanggung jawab. Aja meneng wae. Wah, kowe kudu wani tanggung jawab Kresna kakangku. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Ayo pelpon kakang metu jaba ya. Kocap carita nalika semanten wis medal Jawi Kelurahan Bagong sumawon ana ta ing Ndrawati nalika semanten dumadi kalaning jagat gaweaning para dewa dupi Kelurahan Bagong medal Jawi kaya ana daya ingkang kawasa angoprak madyaning pagedhongan pusaka Kyai Tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Limasada katingal gegana tutuwun tatindhaing Kelurahan Bagong. Ortudara malah dadi ora karo-karuan kahanane kembar wonten timbalan
tanpa tinimbalan tumuri maju nggonmu ngabiyantara. Ana apa Sedewa, Koko Prabu? Kula nuwun sewu menapa Koko Prabu mboten prisa dhateng lampahan ingkang kelampah. Pun Kakang sumurup kedadian apa Yayi? Kula nuwun sewu. Menika martandhakaken bilih menapa gegayuhanipun Kakang Nayantaka menika lair dumugining batos. Menapa dene panyakara bawanipun Koko Prabu Ndarawati menika boten saged kabukten krana menawi Koko Prabu kemareng kula caosi priksa sapengeripun Bagong pusaka Ngamarta tetiga tumbak Karawelang payung tunggul naga miwah pustaka Jamus kelima sada katingal gegana nglangkungi wonten ing Ndatulaya tut wuntak dhateng lampahipun Panakawan Bagong ing mekaten nadyan wujudipun pusaka tiga nanging kacarios pusaka menika dadosan saking para nalendra ingkang digdaya satemah salin wujud dados pusaka mila mboten aneh menawi panggrahitanipun lan prabéda kadidine jalma wantah apa mengkono Dimas inggih ora ketang sithik kowe tau tate dikudang karo Bagong dimong karo Bagong kuwi Panakawan nadyan aku wong tuamu wae tau tate nampa pangudange Bagong. Kowe tak kongkon le cah bagus Bagong Ayamana yen Setyaki arep mulasara karo Bagong kowe tak paringi Purbawasesa pamanmu Garbaruji Jatasana sendika ngestaken dawuh sendika ngestaken dawuh serius Pak yo tenan iki yo tenan nek tenan njaluk pamit nek pancen Mak Setyaki arep gendak sikara karo Bagong aku ora trima lahir batin upama ora didhawuhi karo bapak nek aku weruh aku mesti ngewangi karo Bagong. Mangga to, kaya bocah cilik. Nyuwun pangestu, Pak. Yo. Semono Sinuwun Ndarawati le mikir karo bapak ya. Aku kok dadi ora nganti kentekan pikiran ning gagas karo Sinuwun Kresna. Iya, ya bapak dianggep arep duwe niat liya. Dumeh bapak ngersake pusaka telu. Tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka Jamus jimat kelima sada. Hak kandhake Semar tenan kowe Sinuwun yakin. Bapak ki nek wis nesu ngedape-dapi nggilani. Malah sisan gawe aku tak weruh nek pancen Ratu Ndarawati ki iso menang karo bapak tak delok kaya ngapa kahanane. Pak Mir aku mulai Pak aku arep lapor karo kowe Pak iki ana kahanan sing kaya ngene iki bapak mikire piye nek bapak ora trima tak kon nyambut gawe dhewe nek aku karo Sinuwun Ndarawati aku jelas kalah aku matur ngersane bapak Pak. Ndara Setyaki, iya. Kok tiba-tiba mak bedunduk? Bedunduk apane? Sampeyan iki lho. Kondur teko mak bedengus. Kaget iku lho. Bagong. Non, Warendi. Wangsul. Bali ngopo? Ampun yaketen ora entuk angkutan. Malah ora tekan omahku lho. Aku tak takon karo kowe, bali arep ngopo? Ajeng matur kali bapak. Matur perkara apa? Wane niku rahasia. Blok ora. Non, blok ora. Ora bloko takon dosa. Aku tegel karo kowe. Yen perlu tak jempalani Bagong. Mangke yen to, niki masalahe napa kok ngerti-ngerti dijempalani?
Ora ngerti kenthang ki muling lelakon pojok planet ing kanan kok ngerti-ngerti kula ajeng dituthuki niku masalahe napa? Monggo nek kula ajeng diantemi monggo, ora masalah. Kula ikhlas nek kula salah. Aja kok diantemi, lebokke pakun jaran kula disiksa, nek pancen Bagong luput ora masalah. Ning ora salah, ora kleru dijotosi niku. Terus pripun le mikir? Apa kira rumangsane kleru? Mboten. Kowe mau ning kedaton omong piye? Wah, werna-werna lali punan. Pun sore wau wis kliwatan limbukan barang e. Wis ra iso mikir kula. Bagong, Nun. Aja sembrono. Kula mboten sembrono. Kowe mau ning kedaton matur karo Kanjeng Koko Prabu Ndorowati nek kowe arep bali ning Karang Kadempel. Nggih, arep wadul karo bapakmu. Perkara Sinuwun Prabu Ndorowati mambengi kekarepaning Kakang Semar ngene bakal bangun gayangan ya apa ora? Kowe lha kok ngertos sampean? Ngerti wae. Terus rawuh sampean mriki? Aku didhawuhi supaya nyekel kowe. Lho, iki piye ta iki? Kok sampean nyekel kula niku salah kula teng pundi? Ora sampeyan takon sasalahe. Yen kowe wadul karo bapakmu, yen bapakmu nesu-nesune karo Koko Prabu Ndorowati, monggo kriwikan dadi grojogan geguyut dadi tangisan. Semar iso mungsuh Koko Prabu Ndorowati. Pancen kuwi sing tak jarak. Aku saiki arep kepengin weruh Semar karo Kresna iki digdaya sapa? Ya ben padha-padha pamomonging Pandhawa. Kresna pujangganing Pandhawa, Semar pamonging para Pandhawa. Nek gelut menang sapa? Bagong. Nun. Kowe aja sembrono. Aja sembrono iki lagune Mas Mantos. Ora sak kewenakmu dhewe. Koko Prabu Ndorowati dawuh karo aku supaya kowe tak bondo sawetara wektu. Weh, la iki. Iki berarti pancen wis numusi lek ngimpi dirubung sendok mau bengi. Edan tenan dirubung penari sendok. Wah, atur nek kula bangga tak rampungi. Nek kula pasrah kowe tak bondo. Oh, oke, wis ben mudar nek kene mbok men. Wis tak niati. Kok ora tau mlebu ning cangkeme sencaki lho. Omeng lambeku terus sing klebon apa mergo aku ki gragas wae ya. Larone ki ngerti mlebu ning cangku aku apa-apa tak pangane. Urip mateng tak pangan abeh. Bagong malah malang kerik wae. Yen ngono kowe wani karo Setyaki, Den. Cacing ning aku pidak menungso, ngolek ki ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing idak. Mongko cacing ki ra ndek perasaan. Bagong ki wong diparingi perasaan. Aku ki mloro ae masuk angin tak goleke tamba, sontek tak blonyo awakku. Men mari kok mati diame-ame. Manusia macam apa kamu? Gugu karepe dhewe. Apa dikira sampean getak-getak karo Bagong ki aku miris. Aku wedi. Gak no. Gak wedi aku. Yen ngono kowe wani karo aku, wedian diamput lho. Malah misuh-misuh ya men. Ora minggat suara aku, ora manut terus Setyaki kene marganing patimu. Jajal, seksene piye semene? Sencaki karo Bagong menang sapa? Mari dicoba. Coba, ning dituku lho ora dicoba-coba. Tuna dicoba-coba. Saya ombo. Mati ning aku. Mangga. Bajigur keneng terus aku. Ngasem kok. Tak tendang ayo meng sikilku ki meng sekilan. Nendang ya meng matel lu ngono.
Ngantem ya luput, nendang ya luput, sencaki bungahe ngantem marah kowe. Wis jelas. Iya, kowe Setyaki. Ayo aja leren, maju rene. Njaluk tak ajar, njaluk tak remuk awakmu. Oke. Pisan iki aku kalah. Ning sateruse aku yakin tetep kalah. Mula Setyaki, penana ning kono. Nek ngono kowe iso ngoyak aku. Bekas copet e. Nggres entuk copetan lek mlayu iso srep. Ora iso konangan wong e. Ayo, Oyan. Ora iso ngoyak aku laporke bapak ben geger Ndarawati karo Karang Kajember wis. Matek aku. Aku dadi Satpol PP kok ngelumpuk nang kene. Bagong. Anu nggih. Nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Ngopo kok raine pucet? Nggih ketemu karo sampeyan nek mriko diajar Setyaki mriki ketemu Linmas. Modar iku lho, Dek. Ora kok ketemu bendarane kok malah nangis. Gong. Kowe iki jauh omong kok mripate nang ndi-ndi? Ematke bakso e. Wah, wis akene pucet ngelek. Wis ora iso nyambi iki engko wis ngrekos. Kuwi itu jatahmu. Kok tak ngono wae, goreng laron e malah. Saya akeh iki. Wis ben ra apa-apa. Kowe ngopo kok bathukmu biru, mripatmu biru? Ning gusine ra abang to? Abang. Mengko nek gusine biru ndak? Waduh, wong bagus gusine biru. Ora. Kowe ngopo? Anu diajar Ndara Setyaki. Lho, sida diajar. Wis mau kok dadak sida diajar ora. Lah terus sampean mriki? Aku didhawuhi bapak. Bapak sapa? Ya bapakku. Bapak sampean kok? Lho, iki piye to? Bapakku rak Werkudara to. Lho, isih ajeg to dengkulmu mlocot. Apa kon ganti bapak? Mbok menawa teng ibu gareng rapi meneh. Sogo telakmu modar ora. Kowe mlayu nggih. Wedi. Ya mesti wedi. Aku ora tau iso males e. Anggere ngantem luput cupet. Anggere nendang ya ora kena edane. Ndara Setyaki iki duwe aji lembu sekilan. Angger tak antem mesti kurang sekilan mesti ora kena e. Mergane kowe iki awakmu cupet kabeh kok. Heeh. Terus ngene, aku mau didhawuhi bapak kon ngewangi kowe. Kira-kira kowe gelem ora tak ewangi? Serius? Lho tenan, malah ora meng aku Kakang Garusa Kakang Antarja. Kabeh do ngewangi karo kowe. Kira-kira piye? Wani ora? Wani. Ki mbok digoleki lenge ditablek iso ora ta iki? Ya ini kok goleki leng. Lah yo peteng banget to. Ketara kok kowe. Wis ora usah wedi. Wis saiki nang kene tenguk nang ngarepku kene. Engko nek Mak Setyaki tekan kene arep ngajar karo kowe. Aku sing arep nandangi. Mbok dilegong, lek cengelmu iki, Gus. Tak ajar kowe ora. Mangkel aku iki tuwa Mas. Arep sampean iki bedar aku sampean ki nom. Wong tuwa kok kon nelek laron. Kaya ngomah ra ono sego. Lah jare sok goreng. Engko. Lah. Padha wae wong senengane ya doyane kok dadak. Wis ngonten mawon nggih tak tunggune kene. Entene kene. Kira-kira Mak Setyaki ora trimo, omong aku ajari. Omong karo Kakang Garusa ya ben diajar. Omong Kakang Antarja ya diajar. Iki kabeh ngewangi karo kowe. Ngambung ora. Malah meng pipi e. Meng pipi ora apa-apa. Cipika-cipiki. Tondo apa pas duluran. Iya. Tantenane kene. Wah, gleleng ya aku arep sumbar. Tak medhenteng iki. Yo, malah kerik. Lah apa-apa wis sakarepmu. Rada memburi. Iya. Wah, ngatur banget ora. Setyaki tekane langsung tak tantang. Piye? Ngejak gelutne ye. Kono muni mati ring aku. Ndara Antasena, Ndara Karkoso, Ndara Antarja. Ndara Setyaki diajar ora.
Ampun. Woi lah kae. Nika napa mlayu-mlayu nika napa? Oh kae apa? Iki apa nang irung barang? Ngosek ndara sencaki kok kaya latihan gestrek. Gini, mandek kesel iso ngoyak aku wis lagi yo ayo manuto karo aku anggir utusino Mak Cilik anggir karo kaca iya paman anggir Antarja iya paman lenggah wonten ing mriki ya mung ngisis wae kok ora apa-apa kok kayane ana masalah karo Bagong badhe kula rampungi ya dilampungi rampungi Gong ana perkara dilampungi ben kek padhang kahanane siap karepe piye Mak Cilik terus tok tanting wae oke karepe piye kowe? Terus kaya lho. Kaya kowe mau wis tak ajar. Mau saiki. Mambu. Keri. Mau saiki. Wah, jan. Rada mundur le mayang. Temlekan. Yen ngono kowe wani harus diaki. Sing tak wedeni awamu. Ora minggat suara paku. Wis gawe wirang Setyaki gereh marganing patimu. Panggal tayone. Lho, wani tenan. Kowe kuat nadai kekuatane ndara-ndara kusing lengganeng mburi iki. Kelakon kowe boyong Bagong. Lho, nggih. Apa Mak Cilik? Bagong kok nandangi kados ngaten. Ya pancen tenan kok. Nek Mak Cilik arep ngantemi Bagong sing diantemi aja Bagong ning Antasena sing mbok jotosi Kakang Galgoco sing mbok jotosi Kakang Antarja sago dadi sulihe Bagong dijotosi Mak Cilik Setyaki. Wah ampun ngoten nggih jenengan mriku kok kados ngaten iki tenanan ora ming guyon mula manut wae Mak Cilik wis kersane piye arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godhong si kuning ning sing duduki aja Bagong Antarja, Antasena, Gatotkaca. Ya to, Kang? Ya, Dimas. Lah. Piye? Sida ora? Kok pucet? Kok saged ngaten? Merga Bagong kuwi abdiku le. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mulane ana wong sing arep ngendak sikara karo Bagong aku ora trima. Semono uga Kakang Galgoco Kakang Antarja ya ngono, rumangsa wis tau dimong Bagong. Nek ana wong sing arep ngantemi Bagong, mesine do mbelani ora trima. Bagong itu kang pamomonging anak-anak Pandhawa kok arep dijotosi sak penake dhewe. Apa nek kira-kira Mak Cilik ora tegel jotosi Antasena, Gatotkaca Antarja dicoba wae. Njajal Bagong ora sah gelut ning mungsuhmu aku wakile Bagong. Ya coba ye. Yo piye? Wong iki nek ora salah iki nek ndi dibantu karo wong. Ora kok mung sak kepenakmu dhewe demet didhawuhi karo kakane terus Bagong iki berkari pancimu. Botak derek aku. Saiki piye? Kowe ngomong apa saiki? Ayo muni ya. Muni ya, guys. Yo. Ya piye ora ya. Ya wis. Ya wis piye? Ya wis Bagong aku ora sida. Mula sara karo kowe. Ah piye kok ora sida iki wah, kene wis mempeng e. Kene wis nyewa tukang pukul 3 e. Pukul batu bata, pukul batu kali, pukul gundulmu. Rasa nesu ngono kok nesu ora. Nek sampeyan ora melu-melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa, mundur. Ngono aku ditimbali Koko Prabu Ndarawati. Iso alasan to? Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye terserah. Nek sing penting sampeyan aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampeyan ndempok kulite Bagong mungsuhe lancur Pandhawa Ndara Setyaki. Makasih.
Makasih. Yo padha-padha. Beres pisan lha yo. Jane beres kowe gendang bali ana apa ndoro bapakmu ora usah adul-adul ya gongke. Malah yen perlu engko sak budalmu aku nututi karo kowe. Nek wis tak tututi aku arep bantu karo bapakmu karo Kakang Garojo Kakang Antarja. Siap. Weh, aneng kula mulai iso didukani bapak mergane kula mulai kon nggawa pusaka 3, tumbak karo welang payung tunggul naga kali pustaka jamus jimat 5 sada ndara. Lah terus piye? Wah, kula dhewe ya ora iso mikir. Tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus 5 sada. Kok tanpa kenyono-nyono kok kaya melu lakumu kok. Kula ya ora ngerti kok. Kula ora nggawa besi brani lho. Iya. Kok iso detekan kene lho. Ning ora memper. Mergo kowe tak kandhani yo. Pusaka 3 kuwi janjane ora pusaka, ning kedadian saka ratu-ratu sing ampuh jaman semono. Ratu sing didaya. Kula wujuding pusaka ning panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Ngono ya? Iya. Wis. Mas Tunomo Sidam Skaring Bawana Langgeng Kakang Lodo Kakang Resi Kanika Putra Perkencong Warudaya Pak Pong Bu Bolong Kalicodhe sapa sing gawe menawi di mila kawenas kayiwangan mboten katos padatan satemah karya geger sangganing para durandara menika mboten panglingkat disowanipun Kresna ingkang abiyantara ning ngarsanipun ingkang rayi Kakang. Ah nggih. Menika pun sukma wicara ingkang abiyantara mongko kanthi badan wadak. Tumuli katimbalana di menapa wigatosipun Kakang Ruda kasinggihan kasekicak nulenggah. Ah nggih sampun boten kirang prayogi. Kresna Udha kanthi harja saprapta kitunggil tansah panjenengan kawidadan niring sambi kala sowan kula pukulun. Kemarang kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk. Nyaya Kresna ulun nampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan pukulun. Apa to kang dadi darunane dening jeneng kita suwan ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan pukulun. Ing sepisan kemarang ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih. Namung kepengin sanget kula nyara widhekaken dhateng gegayuhanipun Kakang Nayantaka inggih Kakang Semar. Anggenipun lumantar Panakawan Bagong nyuwun ngambil pusaka ketiga negari Ngamarta, tumbak kara welang payung tunggul naga lan pustaka jamus nyang jimat 5 sada. Kinarya saratanipun Kakang Semar badhe ambangun kayangan pukulun. Kuwatos sing manahipun ingkang putra Indrawati ingkang wayahipun Kresna. Tembungipun Kakang Semar anggenipun kepengin bangun kayangan menika menawi sak mangke ngantos Kakang Semar menika wantun ngembari dhateng pangwaosipun kayiwangan srana anggenipun badhe mbangun kayangan menika menapa boten nami ngasuraken dhateng asma paduka pukulun wonten dungkap ing angka kalih pukulun. Kakang Semar menika nadyan titising sanggiwangi semaya menika tasih kadang werdanipun pukulun Manikmaya ewadene wujudipun Kyai Semar menika wadak tegesipun jalma wantah ingkang tansah kedunungan raos tuwin kedunungan wawatekan inggih menika ina lali salah apes lawan mati. Kuwatos raos sing manah kula menawi anggenipun nyuwun ngambil pusaka tiga negari Ngamarta menika tumunten dipun ginakaken pakarti ingkang boten kirang prayogi. Duh pukulun. Menapa boten damel banger bacen asmaning kayiwangan jernyatanipun Kakang Semar menika ugi geneping para jawata. Mlinging saking menika pukulun kula nyuwun dhateng paduka Hyang Adi pukulun. Keparenga angginakaken permana jatiane dipriksa dhateng gegayuhanipun Kakang Semar menika pukulun. Kresna wonten timbalan. Ulun ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene jeneng kita wis menehi asarta munjuk atur kelawan panjenengan ulun.
nggone Kakang Semar bakal duwe gawe bakal bangun kayangan ing mengkono ndadekake banger bacen asmaning kayiwangan mula Kresna gandeng wis wali ulun tansah duarep kelawan Kakang Semar turta ulun tansah kawirangan mula babakan Semar jugar lan mbuyane nggone bangun kayangan ulun pasrahke kelawan jeneng kita kepareng Paduka kinarya nitik yen to Kakang Semar iku lair lan batin nggone bangun kayangan apa ora kita kudu bisa nggiri-godha lawan Kakang Badranaya mula panggiri-godaning Kakang Semar ulun pasrahke lawan jeneng kita Narayana ngestaken dawuh lajeng pareng Paduka mudhuna ana ing jagat ulun paringi parilah kita ngganggu gawe kelawan Kakang Semar nggone bangun kayangan lho niki ngestaken dawuh ulun gandeng sawonten waca Paduka Hyang Adipulun kelana kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kresna wayah uluning Ndrawati palugon lagune lekas lukita linuting kidung kadung kadereng namomong memangon manah rahayu Permoni kula wonten timbaning adawa pukulun aja wedi kangelan ketapno para wadyabala baju barat kabeh ki nen lumarap ana ing Karang Kadempel susupana jiwaning kawula sak Karang Kadempel aja nganti padha nayogyani Kakang Semar nggone bangun kayangan yen perlu jiwa ingkang resik jiwa ingkang suci tumindak ingkang becik ingeren kiblate supaya tumindak kang ora prayoga nek ngestaken dawuh pukulun lajeng kelana kula nyuwun pamit madal pasilan tumurun wonten madya potong tapakan saking wadyabala iya sing ati-ati permoni aja kaya bocah cilik Bathari Durga kepareng kula cumadung dawuh Arjuna kula neng timbalan prastawa dawuh timbalaning Iwang Mikulun Manikmaya pancen pun Kakang ing kinarya niti priksa kelawan niating Kakang Semar apa pancen lahir batin bakal mbangun negara Ngamarta apa pancen mung kepengin ngembari marang panguwasaning para Jawata jer tembunge mbangun kayangan kasinggihan mekaten nanging menapa mboten badhe ngleling semi ngatasipun Paduka menika sami priksa bilih Paduka Kanjeng Prabu Ndrawati teka giri-godha dhateng kejejang utawi gegayuhanipun Kakang Nayantaka Janaka wonten timbalan aja wujud nata Ndrawati lan Arjuna kepareng Paduka yen mangken Si Adiwasis maraya tututana kekarepanipun Kakang monggo Koko Prabu kula dherekaken
Buta Pandha tata kate Wisraya Indriyaksasara Maruta Janaka wonten timbalan Koko Prabu wis wujud kaya ngene aja nganti walang ati rasamu ayo kaki tututana pun kakang kowe arep wujud kaya ngapa Janaka wujud buta apa dasarmu kowe wujud macan menawi kula mlebet wonten ing Karang Pradesan tartemtu gegeraken sangya para kawula Karang Pradesan kanthi cara mekaten boten tumanjem manahipun para kawula menawi badhe nyengkuyung Kakang Semar anggenipun bangun kayangan yo aku tak ngambah diri Gandara kowe nasaka Karang Pradesan Karang Kadempel iki monggo kula dherekaken Koko Prabu urip baju barat kabeh wae dina samengko kowe tinimbalan supaya lumarep ning Karang Kadempel ngerti yo yen to Kakang Semar bakal bangun kayangan ngembandhaw timbalaning Sang Hyang Jagat Girinata kowe karo aku kenen ngirigoda kawula sak Karang Kadempel aja nyarujuki marang apa kang dadi gayuwaning Kakang Semar sranane susupana jiwaning para kawula sak Karang Kadempel ingkang becik gawenen nala ingkang bener gawenen luput ingkang wis bener kiblate ingerna kiblate ya para baju barat wadah lajeng pangkatipun Prawadya Bala Benjang menapa sampun ngobor celintang tu beliau mangkat dina iki non ngestaken dawuh nyuwun pamit pandya badhare matur nuwun Den sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel Kakang Semar yo mung sejatine bakal nanjihake Kakang nanjihke perkara napa pusaka ngamarta katelune tumbak Kurawelang payung tunggul naga lan pustaka Jamus Klima Sada uncat saka pagedhongan pusaka apa playune pusaka menyang Karang Kadempel sejatosipun pelajaring pusaka ngetutke kalih anak kula Bagong tumunten sampun dipun pasrahaken dhateng kula lan sakmangke sampun kula papanaken wonten ing papan ingkang murwat lan boten badhe wonten menapa-menapa ya yen pancen kaya mengkono Kakang aku ngaturake panuwun lan nedha nrima sarta uga ngaturake sepira keluputanku diagung pangaksama dingemeh bayaku kerut larut kelawan pengendikaning Koko Prabu Ndarawati Kakang mboten apa-napa
Ning sing baku gegayuhan kula menika mboten gegayuhan kula pribadi. Niki kangge negara Ngamarta. Nganti kula rewangi kaya ngeten iki merga gedhening tresna kula kaliyan negari Ngamarta. Pengajap kula kawula sak Ngamarta sami gesang ingkang sae. Embanipun kados wonten ing Kayiwangan boten wonten raos regejegan. Boten wonten raos Areka den prayitna semurire seko balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi lancur Pandhawa. Iya kek aku sing sowan. Yo Yai Semar aku sing sowan. Yo Siwana Yantaka aku sing sowan. Enten apa Gus? Gandeng kepundhenku Pandhawa, Siwa Puntadewa rawuh ning Karang Kadempel. Kejaba saka kuwi ya bapak wis rawuh ning Karang Kadempel. Apa sedyane Kakek Semar bakal sinengkuyung dening para Pandhawa, utamane kabeh para putra, mligine aku Kakang Garut lan Kakang Antarja. Pun samapta ing gati sawiga ing diri bakal mbantu marang kersaning kakekne Semar Badranaya. Matur nuwun, Den. Derek bungah kula. Nala Gareng Petruk Bagong, dalem Pak piye Pak? Ndaramu nom-noman iki jagung ana sing apik-apik. Aku tak ketemu karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma Kalundara Werkudara. Tak rembugan sing becik-becik tak rembugan cara rembuganing wong tuwa. Oh nggih, ngestokke dawuh. Nggih ngestokke dawuh, Pak. Nggih, Pak ngestokke dawuh. Den kula titip Karang Kadempel. Tentrem lan mbotene saka sampeyan lho, Ndara. Ya, manut karo kersaning Kakek Semar. Ya iso ora apa-apa karang mbangane dadak diseseke. Kesel ya awake. Dipun sekecaken nggih, Gus. Iya, Nala Gareng wis ora kurang kepenak. Ngersake ngunjuk napa? Niki mumpung Bapak mboten wonten, kula arep sampeyan Ndarakarta Candrantarja jagongan mat-matan bebasanipun wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Adu kecerdasan ya kena. Bedak-bedik ya kena. Oh, orang bedak-bedik. Bedak-bedik ya apa? Bedekan, kuwi jenenge bedak-bedik ora. Anu wae yo remi. Hus. Bagong iki apa ora? Iki canem cukup lho iki. Ya, ngene kula pun tumbas ke alate. Rasa. Enggak, moh. Kowe tak goleke ciliwik lho. Wong kok omongane bangsa kaya ngono lho, mbaya sing apik kok ora kaya bocah cilik ora. Gunjang kancing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang maweh gandrung ngramyang balaning sang Betari Durga wis manjing madyaning Karang Kadempel eling-eling watak kajiman datan sumrupan dening sinten kemawon sigra manjing angganing Sang Antarja nalika semanten dadi malih watekaning Sang Antarja nyaut Sang Garukaca linarak wani kagiat Sang Antasena wau.
Beng apa anu dalem? Gong piye anu dalem? Iki ketoke karang kadempel ana sing tumindak ora prayoga. Kecarane Kakang Antarja ora ana apa-apa kok ngreng kaya buta nyaut Kakang Harkaca. Weh lah ditulungi den mesake ora. Ngati-ati. Iki demit-demit disebar karo wong sing ora seneng karo bapak. Buktine Ndara Antarja ketoke meneng bae kok ngerti ngero kaya buta. Nyaut karo Ndara Garukaca. Ora ngalamun lho, Tru. Ora ngalamun. Arepmu kok nek Kang Slupan. Ora ngalamun. Mripate iki dijeleng. Ora, awe ora apa-apa ya rek. Bagong sing ora ngalamun. Ora tau ngalamun ki apa ta, Tru? Mbok wong ki realitas saja. Rasa ngalamun sing werna-werna nek nganti terus weruh ora kowe. Lho apa? Celorot abang-abang mau. Jarene wong tuwa ki nek celorot abang kuwi daru beksi. Kuwi teluh brojo. Kuwi santet. Mula ngati-ati wong melek ki bakale entuk kekuatan. Ora sembrono kowe soalé. Nek nganti Kang Slupan aku ora kok reng. Aku ya ora kok aja nganti kok ya. Nek nganti ana apa-apa cilaka ae dhewe mate dhewe aku. Bang, loh, bang. Sambato ora metu saka ragane kakangku Antarja. Aku mentolo karo ragane kakangku Antarja. Pulasara dhewe ke. Woi, ladal. Ayo. Gong eling le, eling. Gong sadar le. Waduh, demit apa ya kok nyedot-nyedot barang ini. Gong sadar. Iya leh ku arep nambani cah iki. Monggo biasane jarine wong tuwa ki nek demit ki wedeni mung karo mambu sing apek. Iya. Didenono. Nek ora nganti meko kae ora. Kapokmu kapane. Kowe nek ru nganti metu ru ngarep. Lho kok iso ora gereng. Truk. Mambu banget lho, Truk. Wis eling to kowe? Wis e. Waduh. Ayo nyon ngapura. Dan iki tak wisui nganggo sabune ra ilang. Kebangetan kok, Truk. Ngati-ati lho, kok ngati-ati. Iki kabeh Karang Kadempel kawulane akeh sing padha Kang Slupan mesti tibani karo daru beksi wisa racun. Mbok sapa sing nibani? Mula welingku aja ngalamun le. Aja ngalamun. Wah, ngati-ati pokoke. Ya. Terus pripun, Ndara? Gong non. Nek kowe nganggo netra batin sawangan. Dampyak laku ning demit sintan priprayangan akeh ora jamak-jamak. Iki nek ora disingkirke dadi maksiat terus kowe matur bapakmu, kowe njaluk pusaka bapakmu sing iso ngalahke demit.
Saniki? Iya, nggih. Ayo Kang ya. Ganjing langit kelap-lapaton Lerkin sanging risang mawe gandrung Pak Samen ora nyawang Karang Kadempel kok Pak Karang Kadempel piye Tata lair pancen tentrem ning batin kobong Karang Kadempel kobong kenapa ngendikane Ndara Antasena akeh jim setan priprayangan sing dikirim karo wong supaya malik kiblating para kawula sak Karang Kadempel ki mau Ndara Antarja kang slupan dilengke karo Ndara Antasena Bagong kang slupan aku sing nylametke Ndara Antasena dawuh karo aku bapak kon maringi aji Jaya Kawijayan sing iso nyingkirke demit apa ya ayo kudu duwe Pak kowe engko nek ketemu demit kowe ndonga Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti muni ngono engko demite kobong Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti iya Gong dabalke siap Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti wis ngono kuwi Teguh ayo le yuk Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti Bagong dapalke Teguh ning gone slamet piye Pak Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti goblok Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti halo Mudyar mandi Bapak ndi wong Karang Kadempel udus Mas Teguh Yuwana nang gone slamet utang karo Teguh saka kersaning slamet cocok mbun-mbun Mamutra aku ora apal Truk Teguh Yuwana slamet nang gone Yuwana cocok mbun-mbunamu Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti modal ora kowe weh Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti kobong awak waduh Teguh kowe nang gone Yuwana goleki slamet saka kersaning Gusti wolo modar kowe kobong awakmu do melu golek demit apal boreng Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh Yuwana slamet Teguh gah aku sama bareng kuwi lho Teguh Yuwana slamet ora to ya ora tekan kowe ora Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti weh Gong rampungane kene Teguh Yuwana slamet oh demit ki liyane kok kon mam sosis Teguh Yuwana slamet mocer kowe kowe kok apake Gong cokot sisan tugel sirahe kaya Ndara Gatotkaca aku pancat pundake tugel sirahe kuwi dimbanke wae aja dimbanke ora
Mati. Karepmu ora. Setan endi akeh banget. Dekyawara jajal werka. Jajal werka ya. Kok rada kagok nggonmu nganggo tata basane buta apa lek dadi buta iki rung suwe. Wah. Lah kok dadi kaya mengkono ucapmu iya? Iya. Mergo aku ngerti karo sampeyan. Nek kula ora ngerti karo sampeyan tangeh kula wani mapakke buta sing gedene sementen mestine Semar bakal tekaning pati. Ning gandeng pasuryan sampeyan iku duwe rasa memungsuhan kali kula, ning batin sampeyan iku ora duwe rasa memungsuhan kali kula. Awi perkara niki dirembuk. Kula ora duwe niat liyane kepengin bangun kayangan gawe tentreming negara Ngamarta. Ora kesasapan niat ala liyane. Lahir batin bumi langit dadi paseksen Semar ming kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Ewadene niat kula niku mang arani tumindak sing ora apik monggo mboten apa-napa ning ampun terus sampeyan mutusi perkara kaya ngeten iki sing dadi nyatane nek genep setahun 2 tahun Ngamarta ora owah kaya sing kula